Nyun sewu. Dinten-dinten niki kula nggih rada susah. Ponorogo niku kenek musibah mergi bapake awake dhewe kalih Pak Sekda kalih sinten ngoten nyun sewu ditakdirke kalian Gusti Allah dielingke kalih Gusti Allah tibeta ten Jakarta. Kula namung saged ndonga mugi-mugi pinaringan kiat wilujeng. Allahumma amin. Lah sing ditinggal ngeten iki nggih mugi-mugi ora bodho marem. Mugi-mugi kula dongake nggih pinaringan slamet. Allahumma amin. Perkara bondo donya niku ora kenek dioyo. Sinten mawon wonge sing rada ngoyo perkara bondo niku biasane nyun sewu awake nemu ra kepenak. Nggo sami angon wayah. Sing penting wayahe nyambut damel nggih nyambut damel, wayahe leren nggih leren, wayahe ngibadah ya padha ngibadah. Insyaallah pinaringan slamet rahayu wilujeng. Allahumma amin. Sedaya mawon sami nyuwun donya niki sae nggih. Amin. Allahumma lek jenengan sedaya pengin urip apik ning donya, apike donya niku renane kurenten 3 perkawis. Lek jenengan awake dhewe niki pengin urip apik ning donya, apike donya niku renane kurenten 3 perkara. Sinten mawon sapa mawon wonge sing duweni 3 perkara niki sing ajeng kula aturke niki termasuk oleh dunya hasanah utawa oleh donya ingkang sae. Dawuhipun Gusti Allah waumpun kula waos Bu. Zuyyina den pepaesi linnasi kanggone para menungso apa hubus sahawati kelawan demen pira-pira kepenginan. Sedaya mawon sami taksih kagungan kepenginan nggih. Sinten mawon wonge niki dawuhe ulama sing ijik seneng karo 3 perkara dawuh Gusti Allah sing ajeng kula aturke niku tandane umure ijik dawa. Lah sinten mawon wonge sing wis ngetne 3 perkara niki mengke mboten demen niku enten kitab ditulis umure nggur karek kurang 40 dina. Mulane niki mengke cocokan sapa sing umure sik dawa, gek sapa ya sing wis bodho arep sedo. Muga-muga sedaya mawon sehat panjang yuswa. Allahumma amin. Rejeki lek kula ngarani rejekining Gusti Allah sing tidum ten menungso teng kula jenengan sedaya niki jumlahe kuwatah. Maceme nggih akeh nggih rena-rena. Ning jane ngoten rejeki niku sing sae, sing gedhi-gedhi enten donya niki namung enten 3 perkawis. Perkawis ingkang nomor 1 hubus syahawat minan nisa. Nggih niku remene wong kakung tumanduk dumateng piyantun putri. Utawi cintanya wong wedok dumateng wong lanang jamak lumrah enten saringat agami dipun wastani garwa utawi bojo. Dados ngertos mboten ngertos, paham mboten ngerti, kula namung caos pepemut Pak Sukiran. Bilih garwa, bilih bojo, bilih sisiane awake dhewe urip ning alam donya niki sejatosipun rejeki ingkang nomor 1. Dadi rejeki sing nomor 1 niku tebakno bojo. Mulakno nyun sewu. Wong ki diarani kere tenan ki lek ora duwe kula ki jane ajeng ngomong niku nggih abot.
Nyun ngapunten lho nggih sing duda-duda utawa sing rondo-rondo utawa sing prawan-prawan joko-joko sing dereng kagungan garwa sing jek pantes rabi kula dongake ndang oleh bojo. Mbah sajake akeh duda kene. Assalamualaikum. Lek jenengan lek awake dhewe pengin urip apik ning donya, pengin oleh rejeki sing gedhe, ternyata rejeki sing nomor setunggal sak dangune sak suwene awake dhewe urip ning donya niki tebakno niku bojo to garwa. Mula jenengan lek ora kagungan dalem apik kaya Pak Sukiran mboten sah gresah. Sampeyan lek upama ora ndek sawah ombo, ora ndek tegal ombo, mboten sah bingung. Jenengan upama ora duwe kendaraan, motor, mobil to duit sing kathah, jenengan ora sah gresah. Jenengan ki kudune patut gresah lek ora duwe bojo. Mergo bojo niku rejeki sing nomor setunggal. Mulane nyun ngapunten. Kula ki ben dinten enjing nggih mucal. Sonten sok-sok nggih ngaos, dalu nggih ngaos ngeten iki. Kula lunga ten pundi-pundi. Aku ki lek kurti pameri omah apik ngene iki. Eleh belas ora kemlenyer aku. Mecekekan boto diumpuk-umpuk ya. Kula ki lek ning wong nang mantenan po ning kantor bendina enten mobil dijejer-jejer anyar-anyar apik-apik. Kula pun mboten tek pengin. Lah ning omahe mobilku 6 lho yo isan. Kula lek kurti pameri tanduran sawah ombo, kula belas wis ora milik mandak ngene iki ya payahe panen ya udan ya. Bares mawon kula niki minangka jejere wong lanang. Kula niki lek nyang undangan manten kaya nyanggone Pak Sukiran ngeten niki, sonten wau napa enjing wau. Biasane ra enten dulur sing diteluk foto teng arep nggih to. Gek nggawa bojone rada ayu, sumpah milik aku terus. Kula ki mboten kok milik bojone tiyang niku mboten. Kula minangka jejere wong lanang pengin kadunungan rejeki sing nomor 1, sing rupa bojo, syukur lek ayu gek sholihah. Allahumma Allahumma. Lah mbok sampean ganteng-ganteng kaya Janaka to. Sampeyan sugih kaya Pak Prabowo paribasan. Eleh lek tre ora duwe bojo kuwi jenenge Lah mbok kuwi ayu dunuk dublong kuwi to Mbak Yu, Bu sedaya. Ayu sampeyane paribasane kaya bintang film. Ning lek ora ndek bojo nyun sewu niku kere. Kula ki matur ngeten iki dawuh Kanjeng Nabi. Miskinun kere batil. Rajulun wong lanang bilam raatin tanpa bojo. Ya miskinatun kere banget, mesake banget. Imro'atun wong wedok bila rajulin tanpa kinanti garwa wong lanang. Mulakno nyun sewu disyukuri sing sik kagungan garwa nggo dirukuni diopeni sing apik insyaallah barokai menakne donya ngakhirat. Allahumma amin. Allahumma nyun sewu Bu meling nggih garwane diopeni sing sae nggih. Nggih. Mulakno nyun sewu, nyun ngapunten sepindhah malih kula njaluk ngapura. Tengerane lah jenengan niku lek isik tresna ning bojo niku umur sampeyan sik dawa, sampeyan nyun sewu diparingi sehat. Ning lek bendina kur tukaran mawon gaene gremeng bojo, maido bojo, ngati-ngati delut engkas mati kowe. Mulane bolak-balik pengajian iki muga-muga keluargane tetep tentrem. Allahumma jenenge mawon rejeki Pak Sukiran. Lek kadung gampang ora kaya wong golek rejeki. Ning lek kadung tinggi angel, piyo ora kaya wong golek rejeki. Nggih mboten? Bojo nggih ngoten. Lek kadung gampang ora kaya wong golek mantu, etung manten golek bojo.
Eleh klesak-klesik ngene ya dadi. Nyun ngapunten. Neng lek kadung tinggi angel ya ora kaya wong golek rejeki, mekaten ugi kawontenanipun garwa utawi bojo. Lek kadung angel ora mesti wong sing ganteng-gantengi golek bojo gampang. Nggih mboten? Ya ora mesti wong sing ayu-ayu ndang oleh bojo. Mulakno disyukuri sing saestu mugi-mugi garwane awake dhewe niki garwa sing barokahi. Allahumma amin. Allahumma amin. Masya Allah. Dadi bojo niku ternyata rezeki. Niki lek enten Quran didekekne ning ayat niku sing dhisik dhewe. Niki ora kok ora mawa makna, maknane jeru banget. Sinten mawon sing pengin urip sugih, sing pengen urip tentrem, sing pengen urip jegek neng donya iki kuncine kursi tok. Iso ngrukuni, iso ngopeni bojo kanthi sae, mesti donya liyane katut sae. Neng sewangsulipun lek nyang bojo rapi, nyang bojo sembrono, nyang bojo cengkiling, tandane uripe ora bakal apik. Mugi-mugi sedaya gesange saya dangu saya sae mergo bodho nyaeni garwane. Nggih Bu nggih? Nggih. Bojomu aja kok paido ya. Ndang mati lho kowe. Muga-muga tambah berkah. Allahumma jenenge rezeki niku oleh njaluk ning ora oleh milih. Weh, aku mbiyen cita-citaku jane ya Luna Maya. Lah oleh bae ya kok tangga anake Pak RT. Lho, ora jaminan wong sing ganteng-ganteng bojone kudu ayu, mboten enten catetane. Utawa wong sing ayu bojone kudu ganteng, utawa wong sugih besane kudu sugih. Mboten ya kur karek saparinge Gusti Allah wong jenenge rejeki. Nggih mboten? Mulakno lek oleh mantu sing kurang ayu utawa kurang ganteng, utawa kurang sugih, kurang pinter, niku sedaya pilihaning Gusti Allah. Muga-muga sing penting nyelametne donya ngakhirat. Allahumma amin. Allahumma amin. Lah teng napa kula matur ngoten? Kene iki desa ngendi jenenge lali. Lah sok-sok cah Ngasinan iki sok-sok kaya nyang alun-alun. Lek riyaya ngono. Lah ngono ki ning alun-alun ki ya enten to ya. Kejadian aneh. Enten wong ya wis tuwek padha kula, gek wonge ya ora patek ganteng. Daya kok sugih, wong tumpakane ya montor Alfa elek. Lah ngono ki rek gonceng bojone ki rek ayu. Lah bocah Ngasinan kene iki kok muni ngene, damput wong kuwi bojone rek ayu men. Lah kuwi dosane apa wong sing paring Gusti Allah? Nggih mboten? Wong Tarman umur 75 oleh perawan umur 24 nyapa kowe rek bodho protes iki. Lah perkara kapusan apa ora ya mbuh. Kula dongake sedaya pikantuk garwa sing solih solihah daya mawon nggih. Barokai sing pun kagungan garwa nggih monggo diopeni kanthi sak sae-saenipun mrih donyane nyun sewu saged sae. Wong urip niku lek mboten iso sae karo bojo, donya sanese katut angel. Kula baleni malih. Sinten mawon wonge kok ngopeni bojo ra iso, sembrono karo bojo, nyun sewu donya liyane katut mboten apik. Ora percaya jajalen ae. Mugi-mugi sing sami rawuh niki sedaya saged ngrukuni garwane kanthi sak sae-saenipun. Allahumma amin. Rezeki ingkang nomor setunggal garwa, rezeki ingkang nomor kalih wal banina anak putu putra wayah. Dadi rezeki sing nomor siji ki bojo, rezeki nomor loro sing gedhe sakbare garwa niku putra. Lah wong sakniki mergo imane do tipis, nganggep anak kuwi rezeki. Mulane wong-wong kaya sampeyan iki kabeh padha wedi ndek anak to saiki. Tak delok kaya sik nom-nom kabeh iki. Nggih mboten? Bocah-bocah sing bodho lungguh ning ngarep iki sing wis rabi ngono enten sing anake 6 ngono.
Lek mbok tak anjir ning kene lek eneng. Wong sakniki niki bodho wedi nyun sewu, nyun ngapunten. Anake dianggep kudu rejeki, anak niku dianggep beban, dianggep ngebot-ngeboti. Mula wong sakniki nyun sewu Mbah Lurah niki ora ceramah PLKB niki ceramah keimanan. Wong sakniki niki mergo imane tipis, nyun sewu sepisan duwe anake bodho wegah, nomor loro ki bodho isin lek anake akeh. Aja ngaku tak tapuk cangkemmu kowe bodhone. Nggih mboten? Bares mawon nggih mboten? Demene iki anake kursi tok akeh-akeh loro gek kur mocak-macak ngalor ngidul montoran. Iya ta? Iya tre wong imane tipis ya ora. Wong sakniki ni wedi bodho ndek anak niku nyun ngapunten. Ning Gusti Allah dawuhe ngeten. Nahnu tawingsun Gusti Allah narzuku kang bakal paring rezeki sapa ingsun Gusti Allah hum ing bocah-bocah wa iyakum ya paring rezeki marang sira kabeh. Lah mbok anakmu jumlahe pinten mawon Gusti Allah tanggung jawab ngrejekeni anak putune awake dhewe. Allahumma amin. Lah winginane kan ngaji ning Bluro ya mantenane. Lah kok malah dibantah karo ibu-ibu muda. Gek buktine apa to yiyi. Aku ya matamu apa picek aku. Lah ora ki nyun sewu. Lah wong ngasinan mriki ora sah dadoh, ora sah buyute awake dhewe, ora sah mbae awake dhewe. Pak awake dhewe mawon sing pun rada sepuh-sepuh kaya kula. Biyen niku nyun sewu, Pak kula, Pak jenengan niki nyun ngapunten. Cara sekolah rak mboten dur-dhuwur. Nggih mboten? Paling tamat SD, SMP, leren, mondok ukur-ukur. Neng wong biyen iki teng napa? Putrane enten sing 10, putrane enten sing 12, putrane enten sing 8. Ning mergo Gusti Allah tanggung jawab ngrejekeni anake putune awake dhewe. Masya Allah. Buktine kula buktekne nyatane sing anake 10 ya iso mantu ping 10. Alhamdulillah. Sing anake 8 ya iso mantu ping 8, sing anake 5 ya iso mantu ping 5. Alhamdulillah. Ya ndalah kaya Pak Sukiran ini sajek dumblek ya kur kuat mantu pisan iki ya. Sing anake kursi tok sajek dumblek ya kur kuat mantu pisan. Mergo napa Gusti Allah adil. Apane sing diingi zaman corona, anak sitok mantu pisan pas wayah corona. Ora oleh becekan, rasakno ya aku ngono. Nggo nyun sewu putrane bodho diopeni sing sae maksud kula mergo niku rezekine Gusti Allah. Mugi-mugi nyelametne donya akhirat. Allahumma amin. Allahumma amin. Lek kula rumiyin anu Pak Sukiran. Kula niki ajenge rabi niku pamit karo yai kula. Ten Tulungagung rika. Yi kula ajeng nindakne sunah Rasul badhe emah-emah badhe palakrami. Weh kowe payu nun. Nggih alhamdulillah sak-sake nggih oleh aku. Welingku kursi tok nun. Kowe besok lek rabi tak dongake tak weling tenan lek duwe anak sing akeh ae. Aku yo mak teratap ngoten. Lang jaman semonten kula sik kuliah semester 7 dereng nyambut gawe. Lah kok ngoten iki? Lho, wong ki lek melarat kaya awakmu kuwi, kok no rabi ke anakmu kur didik, kowe tekan tuwek besok panggah melarat. Neng lek anakmu akeh, kowe kemungkinan ngayuh sepuh kowe sugih. Lah kok tenan to? Sing saestu niku buktine tangga kula, anake 7. Beh jaman sik cilike remuwete kabeh wong tangga-tangga iki gething. Lah bareng saiki cah 7 wong sing 4 ning Korea. Sing loro ning Hongkong karo ning Taiwan. Ya saiki malah sugih ngengkot sawahe mundak ombo. Mulane tak dongakne iki ngedem-ngedemi sing anake kebacot akeh lho ben aja ngresah. Mugi-mugi tambah berkah. Allahumma amin. Allahumma amin. Nyun sewu. Rezeki anak niku ngetut kalih rezekine wong tua ngetut kalih rezekine anak. Tak critane tenan iki enten pundi-pundi. Anak kula niku 4 lanang kabeh.
Kula ndek anak pertama niku kula mulang ning Pondok Al Islam jurusan kali Pondok Putri Mawaddah Coper. Bayar kula 10.000 karo 5.000. Beh, Gusti Allah ki sugih ki ya adil tenan. Anak kula ki lair cletet ki ning sor cagake mara tuwa. Ragate 50.000 cukup ditulungi Mbah Dukun Boinah. Lah Gusti Allah ya adile kaya ngoten. Ngono ki ya dadi bocah beneh. Ya pinter alhamdulillah saiki ya dosen bahasa Inggris ten UIN Ponorogo. Alhamdulillah. Kuwi ragate kur 50.000. Rezekine manut. Nyun sewu. Anak sing nomor loro 7 tahun berikutnya kula wis dadi pegawai, bayarku 500.000. Lah kok anakku sing nomor loro ya gregene to. Lahir ning omah ki ora gelem. Jalukane iki ning puskesmas ditulungi dukun mboten purun. Jalukane ya bedan. Diampun bayare malih 5.50. Anak sing nomor 3, anak sing nomor 4 iki kula pun pejabat zaman semono. Saya sudah ketua jurusan, saya sudah wakil rektor. Beh, anak nomor 4 niku, nomor 3 4 niku jan gregen eneh malan. Bocah loro iki ora gelem metu dhewe, metu bareng. Mergo kembar. Gek ngono ku ya ora gelem lho metu dalane ngono ora gelem. Lahir ning omah apa neh ra gelem, ning puskemah ya ora gelem, jalukane ning rumah sakit. Gek jalukane ya dibedel. Ngono ta muni. Nyun sewu, gek ragate jaman semono wis larang saiki cah umur 20. Niku nyun sewu. Lah kok ya ragate iki jaman semono ki 6.550.000. Ya kuat ae wong tre Gusti Allah ki sugih kok. Lah bareng saiki bodho omah-omah wis bodho rabi. Aku ya ndak duwe rezeki nggih nglairne anakku ya ora eneng ya. Ya semoga-moga tambah berkah. Allahumma amin. Allahumma amin. Sing putrane kathah kula dongake mundhak sugih. Sing putrane kur setunggal kalih muga-muga mundhak tentrem. Sing ora ndek putra ora sah ngresah. Mergo ngeten iki anak 4. Aku mang crita karo Pak Sukiran. Gombal-gombaran aku tunggal ae. Anak pirang-pirang ngene iki bendina dundang-dundung karo Mbah Uti aku. Ya rene omah kabeh. Wis saiki ora dadi rezekiku ya kapusan wong wedok ayu-ayu lho bodhone. Padha melok bojone ben kono tokne moro-moro lek butuh duit. Alhamdulillah kula dongake berkah. Allahumma amin. Mulakno bojo iki pentinge kaya ngono. Anak iki lek ku nyayangi, lek ku ngragati tak gene omah, tak tukone montor. Mbel-mbel entek-entekane aku lara sing mijeti ya panggah Mbah Edok entek-entekane. Ana nggo sedaya mawon, ayo bojone do disayangi sing saestu nggih. Nggih. Mati ya karo bojo, penak ya karo bojo, urip ya karo bojo. Ngoten lho nggih. Ngene iki malah penak arek wong loro sosok ya ora masak kek mangkat nyang warung wong loro kaya ngene alhamdulillah wis menak ae. Ya muga-muga awet sehat. Allahumma nyun sewu. Rezeki sing nomor 1 garwa. Rezeki nomor 2 putra. Rezeki ingkang nomor 3 wal qanatiril muqantharah. Qanatiril muqantharah niku donya brana utawa duwe darbek. Mula Pak Sukiran, nyun sewu jenengan sing ngundang kula. Wong ning donya lek cara Yai Kasanun ora sah renorno. 3 perkara iki. 1 bojone ayu to ganteng, beres. Nomor 2 anake ganteng-ganteng, ayu-ayu, solih-solihah, manut-manut, pinter-pinter. Nomor 3 donyane akeh. Wis aja mikir renorno 3 perkara kuwi ae. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Napa klentu kula matur? Gek nyun sewu bapak-bapak sing rada adoh-adoh. Assalamualaikum. Bares mawon jenengan lek mirsani ndelok wong wedok ayu jek demen napa mboten? Berarti sampean sik umure sik dawa. Nyun sewu. Assalamualaikum. Sedaya mawon lek riyaya anak putu Badomoro sejarah padha yo ngentek-ngenteki duit, ngentek-ngenteki jajan, atine sampean remen apa mboten?
berarti sampean umure jek dawa. Nyun sewu baris mawon sing sami rawuh niki lek pomo duit akeh ngono ya jek bodho demen. Lah. Tiyang lek arep kurang 40 dina tekan sedo nyun sewu ngene bojo niku mboten demen. Mula kathah mbah kakung mbah putri sing pun sepuh-sepuh ajenge sedo kurang pirang minggu napa kirang-pirang sasi napa kirang-pirang dina biasane selalu padu tukaran. Mula lek trek kowe pengin ora ndang mati aja kerep-kerep tukaran karo bojo. Ngono lho nggih. Nggih. Nyun sewu jenengan lek ning cah cilik-cilik gembrayah niku demen sampean umure dawa. Arep bodho wegah nyangoni cacah etok-etoke lara. Ngono kuwi ndelalah tangga kula bar seminggu kuwi bar bodho seminggu ya mati tenan. Pramila mugi-mugi kadonyan 3 niki nyun sewu dados kita sedaya. Allahumma dieling-eling niki sing penting pengajian niki teko ngomah niku harus ada panggilan sayang. Keluargane mundak tentrem sedaya mawon nggih. Aja kok bendina pengajian, bendina simaan, bendina fidaan, bendina tahlilan keluargane malah mboten tentrem, mboten. Sing penting keluarga tentrem insyaallah rezeki liyane niku manut kathah. Allahumma amin. Pun muga-muga sing rawuh niki sedaya dadi garwa nyun sewu dadi rezeki sing sae. Nggih. Loh, nyun sewu, bapaknya harus menjadi rezeki yang terbaik bukan ibu. Ibu-ibu mbak-mbak manten-manten tuwek niki kudu dadi rezeki yang terbaik bagi seorang suami. Lah ngawake dhewe rezeki lho. Kan dadi rezeki sing apik. Muga-muga dadi wong saleh salihah. Allahumma dimulai manten lanang apa manten wedok? Manten kakung mawon riyen nggih. Assalamualaikum. Nyun sewu lek sampeyan pengen dadi wong lanang sing ganteng, wong lanang sing jegek, nyun ngapunten. Kita harus menjadi rezeki yang terbaik bagi seorang istri. Lek pengen keluargane tentrem saestu, wong lanang kudu dadi wong lanang sing ganteng. Wong lanang sing ganteng niku cirine enten 3 perkara. Yogyanira kang para prajurit lamun sira bisa nuladya do ing nguni caritane andelira sang Prabu Sasrabau ing Maespati aran Patih Suwanda lelabuhan nipun kang ginelung triprakara guna kaya purun ingkang den antepi nuhoni trah utama. Allahumma sholli ala Muhammad. Engko wong kakung-kakung cocokan kalih kula awake dhewe niki wong ganteng napa mboten? Wong ganteng niku cirine ning 3, manten lanang dimirengke putrane Pak Sukiran. Lek sampeyan wis dadi bojo, dadi bojo sing soleh utawa bojo sing ganteng. Wong lanang sing soleh utawa wong lanang sing ganteng, dawuh Pujanggara Nggawarsita cirine kok enten 3. Sinten mawon sing duwe 3 perkara niki tumemplek ten anake awake wong lanang, ya kuwi wong lanang sing ganteng lahir batin. Lah saiki lho yu, nyun sewu. Lek kur ganteng lahir tok gek batine ora ganteng, gek jaman pun kaya ngeten. Napa iki 3 perkara wong lanang sing ganteng iki cirine siji guna kaya. Assalamualaikum. Wong lanang sing ganteng cirine nomor 1 guna kaya. Gelem nyambut gawe, iso golek duit.
Ibu-ibu setuju napa mboten? Aku arep baleni neh. Wong lanang sing ganteng cirine nomor 1 guna kaya. Enek gunane, enten kayane, gelem nyambut gawe, iso golek ekonomi, iso golek duit. Ibu-ibu setuju? Lah ra setuju ya ibu-ibu mendo. Lho, wong lanang sing ganteng, wong lanang sing gantenge sing penting gelem nyambut gawe. Lah mbok nyun sewu paribasan anake wong ora duwe, ora patek sekolah, nyun sewu. Ning lek wis gelem rabi, kudu gelem nyambut gawe, iso golek ekonomi, iso golek pengupa jiwa. Lah masuk ganteng, pinter anake wong sugih, ning lek ra gelem nyambut gawe, gek terus ora iso golek ekonomi, gek nggih blangkran apa. Nggih mboten? Nggih mboten? Wong lanang ki rada ireng titik, wong lanang ki ora patek ganteng titik, ora patek pinter sithik, ning nyun sewu pokok sregep nyambut gawe, iso golek duit, suwi-suwi ganteng dhewe. Nggih mboten? Ora percaya jajal lho, rada ireng ritak gek duwite akeh ngono. Alah prayes jegek. Nggih to, Bu? Nggih mboten? Mulakno didelok tenan. Lah niki nyun sewu umpama lho, umpama niki namung kur tembung umpama. Putrane Pak Sukiran iki nyun sewu garwane sing daleme sirangan iki tau WA apa mau WA. Mas, sampean pokok tresno aku, cinta aku, gelem ngrabi aku wis trima ora kok asili apa-apa. Eleh aja percaya. Kuwi lambene wong wedok kebelet rabi ngono ya ngono. Di dalam keluarga ning omah-omah iki sing penting pokok wong lanang gelem nyambut gawe, insyaallah keluargane tentrem. Allahumma demawon nggih. Oi. Wong lanang-lanang mburi niku nyun sewu. Gek nyun ngapunten. Lek urung patek sugih iki. Lantaran rabi niki dawuh Gusti Allah iyakunu fuqara ayughnihimullah min fadli. Lek Joko-joko ngasinan, Joko-joko sirangan kono gelem rabi, dheke niku nyun sewu urung patek sugih, janji gelem nyambut gawe, yughnihimullah min fadli. Insyaallah dipun sugihaken kalian Gusti Allah. Allahumma nyun sewu. Cerita pengalaman. Kula niki mbiyen nyun sewu. Aku ki rabi niku semester 7, ajane kok nyambut gawe, aja meneh kok sepeda motor. Sepeda pancal mon mboten duwe kula niki. Maratuwa niku kan rada sugih biyen. Sawahe ombon, karo kula ki ya ora tek percaya blas. Ta iya aku ya ngono. Wis kadung kene cinta kok aku. Ya dinikahne ning berabi niku lang trek kasanun ki rajulun solihun. Wong lanang sing soleh tenan aku. Kula teplok rabi niku nyun sewu. Nyambut gawe niku mempeng betul. Kula saurunge mulang esuk niku pun ning sawah. Kula bar ka sekolah niki sembarang gayan tak sandak. Ya alhamdulillah asale anake wong ora duwe kula sregep nyambut gawe dasare ya rada tenanan. Eleh, saiki maratoe tak selip adoh ae. Barang saiki ki aku ki sugih ngono iki. Maratoe cethuk aku malih ngene. Walah apa neh ibune cah-cah kuwi apa neh Mbah Uti bojo kula. Peh nyang kula elek ngurmati lek ngeman. Lah entrek kene wong lanang ganteng pol ta ngono. Nah kene sregep nyambut gawe rata pun mandelok ten Pandewatu nggen kula mriko. Sampeyan ya mungkin ndak percaya. Kula esuk wau mucal. Saya ngajar jam 7:15. Kula bar subuhan bar ngaji jam 5:30 nih pun ten sawah. Ayo mopok ya. Mulih ke sekolah niku ya mempeng malih tekan udan niki wau. Kula dipapak tamu keng Kediri keng Pari. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih mboten pamer kur tak duduhke. Aku iki saiki lek ning lingkungan kan ya rada sugih dhewe saiki.
Ya masih aku rapatek ganteng no kan ya nyun sewu duitku akeh dadi ya aku ya sregep. Ayo nyun sewu. Kalau ingin menjadi laki-laki yang berharga, lek pengen dadi wong lanang sing eneng regani di depan istri, di depan mertua, di masyarakat, di depan anak-anak. Satu laki-laki itu guna koyo, gelem nyambut gawe. Insyaallah janji wong lanang gelem nyambut gawe tenanan, insyaallah keluargane menjadi keluarga yang tentrem. Allahumma daya mawon nggih. Woi. Nah, nyun sewu. Ingkang nomor loro purun ingkang denan tepi kenek dipercaya. Wong lanang sing ganteng niku wong lanang siji gelem nyambut gawe, nomor loro jujur. Angel lek kur golek wong sugih pirang-pirang Kang. Lek kur golek wong pinter trek-trekan. Lek kur golek wong sugih saiki ora eneng wong mlarat. Sing rada angel iki golek wong jujur. Nggih mboten? Percuma lho di bojo nggo wanteng pinter golek duit. Nek lek jenengan bendina kur tiapusi piye Bu? Lah praya ngenes. Nggih mboten? Gek nyun sewu, nyun ngapunten. Lek kula mbiyen kan latihan yoga. Molumo nyedal dira. Molumo cici nemo roluro roluro cinem nemo nem roci monem molu rolu monem cimo ojo cidro wong cidro bakal nemai tuno molu morang. Ayo bareng-bareng. Ojo cidro wong cidro bakal nemai tuno molumo cici nemo roluro roluro cinem nemo nem roci monem molu rolu monem cimo. Kula dhewe tekani ya, saya kelingan. Saelek-eleke wong niku wong sing cidra, wong sing nyulayani janji, pada janji sing enten ditulis enten gene kitab nikah niku dalam agama mitsaqon ghalidho, tali yang sangat kuat. Lek sakniki nyuwun sewu paribasan ora kena keling-kelingan godhong sak lembar. Nggih to? Wau nedereni MC niku renggang gula kemepyur pulut. Eleh. Neng lek enten kata-kata cidro ada nyulayani janji niki menjadi yang sangat menjadi celah dadi elek dadi cacate wong urip ning donya. Makane nyun ngapunten sakniki saya ngomong realita mon. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sakniki ra kathah keluarga yang rusak gara-gara HP. Nggih mboten? Nggih mboten? Ya oleh wong akeh wong oleh bojo sangka HP. Ning sing akeh rusak ya sangka HP. Nyun sewu niku mbayangke nek aku engko oleh bojo sing sak liyane iki, nyun sewu, nyun ngapunten, tak dudoi tenan bran mumpung urung getun. Aku engko besok calone oleh wong lanang utawa oleh wong wedok sing luwih apik, sing luwih jegek. Pun terjadi naudzubillah perpisahan, firaq, cerai. Ayo saiki sing rondo-rondo ngaku wae. Golek bojo itu tidak seperti yang sampean bayangno. Ternyata angel, paling-paling eneng sing gelem mergo bojone wong. Nggih mboten? Nggih mboten? Eneng-eneng sing gelem paling grogoti sampeyan. Apa yang ada sekarang ini yang terbaik pilihaning Gusti Allah. Mula lek ora kepeksa betul. Kejujuran iki yang paling penting. Mbok yo eling saya suwe saya mundak yuswa. Wong ki susu kan ya nyelot tuwek to, nggih mboten? Wae kowe saiki kemayu wong sing wedok-wedok iki. Kemayu wae. Itu tak anteni 15 tahun kae lek urip tak dolan rene aku. Halah kowe tak delok 15 tahun kae gilani.
Orang laki-laki sama kowe ganteng kaya ngapa lek wis tuwa ya bungkuk, boyokmu ya lara. Maka yang ada sekarang niki nyun sewu itu yang terbaik. Kejujuran di dalam keluarga ini luwih apik. Kerjaan enten mriki sinten pinten 100, apa 80? Tak warai wong lanang-lanang iki. Pomo sampean kerja sedina 100 bayaran bar ngasar langsung di kilo dik bayarane wau 100 oleh hasil 100 dudono itu ngehno. Lah engko lek butuh ngrokok bar maghrib jaluk eneh. Ndak masalah, Pak, ndak masalah wong ibu-ibu itu didudoi tok pun marem. Ning lek ngantek didelikke, lek nganti ning kata ndak jujur, niki yang paling ndak menak. Nggih ta, Bu? Nyun sewu, nyun ngapunten. Mulakno kula niki eleh belas ya. Ora tahu kula ndeloki gaji, delok-delok dhewe kono. Anu ngono gayane. Nek lek kapan wayahe ngeten iki arep budaya wis ditekoni, solare, rokoke pun gadah napa dereng itu malah menak kene. Ngene kok arek tekan-tekon. Mulakno nyun ngapunten kejujuran wong lanang sing jegek niku wong lanang sing jujur. Sing nomor 3 yang terakhir siji guna kaya gelem nyambut gawe, wong lanang sing ganteng wong sing jujur, sing nomor 3 nuhoni trah utama. Netepi barang kang becik. Niki mulai barang sing becik niku sing ndur dhewe agama. Dadi lek empun rabi separo niku iman sing jaga Gusti Allah, kantun jaga separonipun. Manten kakung kula suwun salatnya dijaga, yang penting ngakahke ndonga. Insyaallah keluargane tentrem. Allahumma amin. Allahumma. Di bawahnya ada undang-undang, di bawahnya ada perundang-undangan. Yang paling banyak itu norma, aturan itu norma. Norma itu aturan yang tidak tertulis. Assalamualaikum. Mriki lek enten nyun sewu, lek enten wong keseripahan, lek enten wong sedo, ngoten nyun sewu sedaya nggih sami padha ndang mara tenggene sing keseripahan ngoten nggih. Nggih mboten? Lek wong lanang sing ganteng nyun sewu krungu siaran inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, apa nek wis omah-omah mesti ndang mlayu srantal mara tenggene tanggane sing keseripahan. Ora kok marah ndelik. Nyun ngapunten. Nak mboten enten to aturane sing mewajibkan, nak mboten enten. Nggih mboten? Neng lek pengin dadi wong lanang ganteng kaya ngoten niku. Nyun sewu. Rambut dawa gondrong niku enten larangane napa mboten? Mboten nggih. Neng lek norma ning asinan kene mengatakan wong niku nyun sewu lek rambute gondrong akeh tatone mesti niku wong ora apik. Lha lek isih Joko kuping mar kok balu iban gledekan monggo. Lek isih Joko paribasan awak mar kok tato kaya ula silahkan. Nyun sewu. Lek isih Joko celana mar kok suweki kabeh teko dhuwur teko pupu monggo. Ning lek wis omah-omah netepi aturan yang terbaik. Rambut ya dicukur mening, nyun sewu, ngagem ya ageman yang wajar. Insyaallah niku termasuk wong sing ganteng. Allahumma. Nyun sewu ibu-ibu kagungan putra-putri sing pun wayahe rabi kathah nggih. Upama iki ning calon anak mantu ki mara, cahe gedhe dhuwur rambute gondrong kek tatune bek ngono ya sampean tampa. Tenane lho. Mboten. Ya kuwi padha dirungokne ngono ki padhaan. Mergo nyun sewu ndak ada larangan, tapi niki norma netepi sing barang sing utama. Nyun sewu mriki nyun ngapunten. Lek enten tiyang ngoten nggih sami bodho teka patut-patute badhe titak pundi pinarak monggo ngoten nggih. Nyun sewu manten kakung mengkene nggene serangan kuwi kaya kudu ngoten. Dadi ning kono ya kudu netepi monggo Pakde monggo Bule. Lah lek ora ngono dirasani karo tangga-tangga. Anake sukiran kuwi apa bisu apa piye? Nah ngoten nyun sewu niki gampang-gampangan. Jadi nyun ngapunten sedaya mawon awake dhewe monggo sami netepi barang ingkang sae sedaya mawon nggih. Nggih. Oi. Nyun sewu, nyun ngapunten mriki nggih tasih enten kegiatan kerja bakti ngoten niku nggih wonten. Lah wong lanang sing ganteng ya mesti nyang. Lek apa neh lek wis omah-omah niki wajib.
padahal diwajibkan ten ngene lingkungan. Wong lanang eling-eling, wong lanang sing ganteng, sing paling penting purun nyambut gawe, nyun sewu jujur dan melakukan hal-hal yang baik. Mugi-mugi keluargane tentrem. Allahumma amin. Allahumma nyun sewu, ibu-ibu, bu, niki sing rawuh niki kadang-kadang pun kagungan garwa nggih. Sampeyan kudu ngati-ati. Aku ora ngeden-ngedeni. Last night I browsing in the internet the last news information in the world. Sampeyan ora ngerti ta ngene. Kula niki masih tuwek-tuwek, setiap malam saya ini berselancar di dunia maya. Saya mencari berita-berita terakhir di dunia. Dan yang paling mengagetkan sampean tak kabari, khususnya ibu-ibu. Nyun sewu. Kabar terakhir, berita terakhir disiarkan betul secara dunia. Jumlahnya perempuan sakniki lipat 2 kali jumlahnya laki-laki. Jumlahe wong lanang nggur karek setelone wong putri. Lah lek pengen bukti lan ning pengajian iki ora ning seperapat lho wong lanang iki. Neng RT nggen jenengan man ngitung duduk jumlahe pira? Sing akeh rak rondo, nggih mboten? Nggih mboten? Nyun sewu, sakniki di lingkungan mawon jumlahe Joko niku titik sing kathah perawan. Niku lek ning lingkungan bukti, ning dunia sak donya jumlahe wong lanang iki nggur karek setelone wong putri. Pramila manten putri utawi ibu-ibu sedaya, ning jaman wong lanang jumlahe nggur karek saithik, lan jenengan karo Gusti Allah, lah kok sik diparingi rejeki bojo, kek bojo sampeyan wong sing saleh. Allahumma amin. Alhamdulillah. Gek nyun sewu bu, upama bojo sampean kuwi rabi nehno sampean ya ikhlas. Ikhlas. Sajake kok tenanan menue. Mboten nggih. Nyun sewu, ibu-ibu sing normal nyun sewu garwane jenengan nglirik karo wong putri liya mawon jenengan atine pegel ora lila. Nggih mboten? Nggih mboten? Lek sampeyan pengin garwane ra krama malih, garwane jenengan bojo sampean orang lirik karo prawan liya, sampeyan kudu dadi putri utawi garwa ingkang solihah, wong putri sing cantik, wong wedok sing ayu. Dawuh Kanjeng Nabi ngeten, khairun nisa'i utawi saapi-api wong wedok iku man wong wadok tasuru kang nyenengake sapa wadon ka ing sira he wong lanang. Idza nadzarta tatkalane ndelok ningali sapa sira ilaiha maring wadon. Wong putri sing ayu niku cirine enten 3, Bu. 1, lek disawang garwane nyenengne. Aku mesti mandeg sedelun iki. Wong wedok sing ayu niku lek disawang bojo niku ngremenke. Carane pripun yi? Macak. Sampeyan lek arep nyang pengajian ajengi teng mantenan muslimat ora padha muacak to. Pupuran nganggo lenga wangi, celaan, sidunan, ngoten nggih? Kayak ngono kuwi ning omah bendina ya ngono kuwi. Mulakno bojomu padha nongkrong ning warung. Lah ngene sampean semlebreh kaya ngono. Carane niku nyun saya wong putri sing ayu niku wong sing putri lek disawang garwane, ora wong lanang liya disawang bojo niku nyenengne. Syarate macak. Kapan nggih lek macak? Niki kateke rada saru. Dawe Ummu Sulaim macak niku kagem ibu-ibu bar salat ngisak. Diomongi kok cekikas-cekikis ora. Nyun sewu. Nyun ngapunten. Sampeyan ya kleru wong ngene kan yang pengajiane muacak kaya ngono. Mosok teko omahe ubel-ubelan ra karu-karuan. Yo. Engko lha opo neh wong asinan kene iki opo neh yo opo neh wis panen ngene wayah matun ngene. Yo. Rambutnya sampai kaya undung. Campur banyu dan ambune pesing-pesing.
Kotange 40 dina ora diumbah. Wong lanang kon rasane penak nongkrong ning warung ya, Kang. Lah lek trep pengin bojomu ra nongkrong ning warung, nyun sewu. Niki nyun sewu ketoke saru ning penting. Kenapa iki? Sama tak dudoi tenan rahasiane. Tak ngilmu tenan iki. Saya dulu sebelum banyak dosen di IAIN, kula niki jane dosen bahasa Arab, tapi kula merangkap ilmu jiwa agama. Aku ngerti jiwane wong lanang-lanang. Wong lanang iki bojo sampeyan tak wane uteke iki dobel songo ya tumpuk songo. Ning nafsune kepinginane kursi tok. Ning lek wong putri nyun sewu diwalik nafsune songo. Ning uteke kursi tok. Ngenyek dibuktekne piye? Uteke kursi tok iki kamare ukur-ukurne nangis, ukur-ukur nangis, nggih to? Lah nafsune sing songo ki tak dudoi kowe, ora kok nafsu nurno, apa neh nyang mantenan kaya awan mang, kok roh gelange kancane anyar, teko omah geger. Ngajak adol wedhus. Roh tase kancane anyar geger, ngajak adol pitik. Nyun sewu roh klambine. Ibu-ibu lho kaparar kening mantenan tak salin klambi. Nggih mboten? Iya ora? Entren nafsune songo. Kepinginane akeh. Lah lek wong lanang-lanang iki lho entren nafsune kursi tok. Kepinginane. Lah delok lho. Wong lanang-lanang tak delokke klambi apa tau ganti ya karo kuwi ya. Iya ta yo. Bojomu ya karo apa sing nyentel digawa nek sing pengenane. Nggih mboten? Lah mosok arep mantenan jam 2 lho, jam 8 esuk wong wedok wis maca. Nyun ngapunten. Wong lanang bojo sampeyan iki rahasia liri-lire. Kepinginane kursi tok. Nyun sewu. Didudoi klambi anyar, sepatu anyar, ngono kuwi ora patek tertarik. Wong lanang niku kepinginane kursi tok. Ora ketang tuwek, ora ketang nom. Nyun sewu lek ngetne wong wedok ayu niku demen. Ayo aja ngaku kowe omong ora kowe. Lek omong ora berarti ora normal, kowe ndang priksa kowe to. Ngentamono nyun sewu. Wis to wong lanang lha mbok sing kaya lek ora percaya tak buktekne saiki. Pomo ning kene ya mobil, eneng mobil rega sak miliar ngono nyun sewu. Gek ning kene kon ngadeg Sahrini ngono. Gek wong wedok wong lanang-lanang kon delok iki, loro iki kon delok. Alah ora eneng sing kene mobil iki ora eneng sing kene ya bokonge Sahrini. Betul? Lah mulano, lah ning omah sampeyan disawange ora kena. Ndek anggur nyawang wedhus ning kandang. Mulano nyun sewu Bu, nyun sewu bolak-balik pengajian. Nyun sewu ibu-ibu kula dongake awet ayu. Allahumma lek perlu ya skincarean lengo wangi. Kapan iki lek maca bar salat ngisa itu jajaran. Kapan jar salat ngisa jajal nganggo lengo wangi. Terus kaosan singlet ngono. Terus ngono kuwi. Terus ya ngangge rok sing rada cekak gek sriwing-sriwing ngono. Alah yasinan bubar ya. Ora ning omah iso apa nek anake loro telu beh. Apa nek kadung mlungker kek ngorok ngono. Alah, mulane nyun sewu ibu-ibu sedaya kula dongake nyun sewu jenengan lek disawang garwane nyenengne Bu nggih. Nggih. Ibu-ibu wajib ngeplek. Ngeplek ten ngene bojo niku wajib ngeplek. Diomongi oe. Bapak ini kan suka malu-malu, nyun sewu. Sampeyan iki ngeplek ae. Ngono lho. Piye, Pak? Ngono. Alah insyaallah keluargane tentrem. Allahumma bojo sampean lho kok comni kopi ora patek legi. Jangan ora patek kenthel, sambel ora patek pedes. Ning pokok sitok kebutuhan iki keturutan. Leh wong lanange glendem ae ta ngono. Kenapa keluarga itu ndak tentram? Karena orang putri nyun sewu disawang wis gak kena blas. Nyun ngapunten. Wis omongane cemprah, abape ra enak. Wis ora tau macak arep barang. Kula dongake awet ayu. Allahumma amin. Bu, daya mawon nggih. Aja lek macak kliru lek arep nyang mantenan dipol-polke, arep nyang undangan dipol-polke, ning lek ning omah ora karu-karuan.
Mugi-mugi kula dongake ibu-ibu termasuk ibu sing sholihah. Allahumma amin. Manten putri dimirengke. Ingkang nomor kalih, kuwi lek pengen keluargane tentrem lho. Lek ora ya rasakno bojomu digo mlayu wong tenan. Ngono ta ngono. Padahal nyun ngapunten Bu. Asline jenengan ki wong ayu. Wis to lek ora percaya macak kowe. Lek karo wong sing ning jaba barakane bakul-bakul kaya ado kaya kur corekane. Mergo sampeyan kur kalah corekan. Nggih mboten? Lah nyapa sampeyan ora gelem corekan sing mening? Ayo. Lek ayune asli ayu sing ning omah, betul? Oi. Ning nyapa sing ning omah kok malai mergo nyun sewu ora tau adus. Ngono nyun sewu, ngono bolak-balik dieling-eling niki. Ingkang nomor kalih watuti ulan taat sapa wadon ka ing sira ing lanang idza amarka tatkalane perintah sapa wadon ka sira perintah sapa sira lanang ha ing wadon. Nyun ngapunten. Wong putri sing ayu siji lek disawang kakunge ngremenke, sing nomor kalih lek diperintah kakunge manut. Basane wong pandhe watu nggen kila nyun sewu ibu-ibu. Piantun putri niku mboten sah menang kalih piantun kakung. Nggih. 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 Nyun sewu, basane sing paling kasar wong Ponorogo wong wedok aja kakean cang. Kuwi lek pengen keluargane tentrem. Lah sosok ora mandak wong lanang muni sekecap nek karo piye pakmu ngono karo cincing. Yuh. Wong lanange maune kaya gagah iki lek dicincingi wong wedok karo piye no mengkeret ta ngono. Wong putri nyun sewu, nyun ngapunten ditegdirke karo Gusti Allah, harus ada rasa hormat manut kalih nggene kakunge. Masya kakunge ya ora patek pinter nemen, jenengan hormati. Insyaallah susi dadi pinter dadi gagah. Allahumma nyun sewu ibu, bapake sosok nglintuh ngoten nggih. Aja kok nesoni, lemen. Sosok aras-arasen nyambut gawe dilem. Lek ngelem ning ngarepe anak gek kakunge ben mireng. Tenan kok nduk, tenan kok le jan pakmu ki awet jek enom wonge jan sregep. Ora tau leren awan bengi ki ora tau leren nyambut gawe mempeng. Eleh kuwi sesuk kok krungu ngono lesung-lesunge diusungi ta ngono. Neng lek kok apa wong lanang apa-apa ra teyeng. Lah mbok maune warok ya malih mak plungker ngoten. Ibu-ibu sing pinter gedhekne kakunge nggih. Nggih. Nyun sewu. Lek pomo garwane jenengan ki rada koproh ora tek gelem macak ora tek gelem adus ngono. Malah lemen. Alah nduk le jenenge pakmu ngajik enom menarik tenan tak ngono. Wonge resikan ambune wangi semriwing, gek wonge krungu. Alah sesuk sedina adus ping 8. Ning lek mbok paido alah malah turu kandang sisan. Niki wong putri wajib taaten nggene wong kakung. Nyun ngapunten. Mugi-mugi tambah berkah. Allahumma. Yang terakhir sing paling abot niki sing dados misi kula wa tahfazulan jaga sapa wadon ghaibatakan nalikane lunga nira wong lanang fi nafsiha ing dalem awake wong wadon wa malikalan bondo nira wong lanang. Wong wedok sing ayu siji lek disawang kakunge nyenengke, nomor loro lek diperintah kakunge manut, sing nomor telu iso njaga awak lan bondo rikala wong kakung ora ning dalem. Sak elek-eleke wong wedok sing ora iso njaga awak. Wis to, lah mbok sampean ayu njara langit ning lek ora iso njaga salir ora njaga awak. Nyun sewu, dadi wong wadon sing murahan. Betul? Kok nganti nyun sewu enten wong putri niki dawuh Kanjeng Nabi, nganti gelem ngehne awake tenggene wong kakung liya ora iso njaga awake. Nyun sewu ambune swarga mawon ora oleh. Pengen nginceng swarga culek matamu karo malaikat. Konangan RT denda wedi 2 truk. Makanya niki kula perhatian di mana-mana jenengan nyun sewu menggunakan medsos terutama HP, handphone, hati-hati.
Jangan sembarang komentar, jangan sembarang ngomong, terutama tenggene wong kakung liya, apalagi masang gambar. Niku berbahaya betul. Pramila niku nyuwun sewu ibu-ibu, mugi-mugi estu kita sedaya saged njaga pribadinipun piyambak-piyambak nggih. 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 Lek ditekoni wong lanang liya sing rada aneh, Bu badhe ndak pundi? Yo, lek tekoke kur sekecap, lek nyauri 70 meter. Kula wauke keng mriko, ajeng ngeten. Lah mosok ditekoni bojo lho. Ora lho Bu, kowe mang esuk-esuk wis macak ayu meneh arep nyandi. Nyapa takon-takon, nyangoni ye. Yo. Lah lek kaya ngoten niku praya wong lanang praya semremet. Nggih mboten? Maka jaga diri yang paling penting, nyun sewu. Mula enten tembungan negara niki iso jejeg iso tentrem mergo wong putri. Negara niki iso rusak iso sembarang mergo wong putri. Mula nek mriki nyun sewu ngasinan niki tentrem, berarti ibu-ibu sedaya ibu-ibu sing salihah. Allahumma sing terakhir lek empun iso njaga awak, njaga bondo, gemi nestiti ngati-ngati. Nyun ngapunten. Lah saiki lho, tuku data tok tuku pulsa ora cukup 50.000. Nyun ngapunten. Sepindah malih kula nyun ngapunten, ibu-ibu, lah mbok bojomu nyambut gawe ra leren jujure sing kaya ngopo? Tenan lek nglakoni agama, wong lanang pinter golek duit, neng lek wong putri boros ndrodos, keluarga tidak akan sejahtera. Pramila nyun sewu Bu, lek marut kambil bendina diuncalne cikalane diklumpukne titik-titik. Paribasane lek wong tuwa mbiyen ngoten, nggih to. Lek ajenge adange sak liter utawa sak beruk utawa sekilo, nyun sewu sak gegem disisihke. Nyun ngapunten. Insyaallah kanthi ngaten jenengan iso duwe gelang gedhi, kalung gedhi. Goro-goro kurnisihne cuwilan kambil karo ngepirne beras bendinten. Diomongi bro kajake ora patek masuk akal. Nyun sewu mosok niki kur pitutur ning paribasane kaya ngoten niku. Mula wong putri niku sing sae, sing gemi, sing nestiti ngati-ngati ning aja cetil tenggene anak, tenggene garwa. Daya mawon nggih. Nggih. Ngene iki aku ngomongi tanggoku, gek sing digemeni iki apa gombal to iki. Ya tunggale wong bedina ya sing anu panggah kurang ae. Ning insyaallah kanthi ibu-ibu duwe niat siji njaga awak, nomor loro njaga bondo, insyaallah keluargane tentrem. Allahumma amin. Allahumma mugi-mugi ingkang kasrat wonten ing Al-Qur'an. Bondo niku napa? Bondo niku renane enten sekawan. Sing penting. Ya kok lek sampean pengin duwe sing pun sugih-sugih niki kalih ngaji ilmu ekonomi. Lek sampean sakniki pengin dadi wong sing sugih utawa wis sugih, donya niku sing awet nyun sewu. Al-qanat iki lho lek sampean tandane wong sugih. Al-qanatiril muqantarati minadz dzahabi wal fiddah. Emas dan perak. Tandane wong sugih niku nyun sewu lek mas-masane akeh. Dadi nyang pengajian ngeten iki ten mantirane kena didelok. Bojomu ki wong lanang sugih, wong lanang jekek ora. Kuwi didelok ae. Lek sing wedok kuwi gelange gedhi, kalunge gedhi, ali-aline mlenor-mlenor, kuwi berarti sing lanang wong jekek. Kayak memang ya bodoh ndak ngangge apa-apa belas ngono ya. Kere ngono. Sing ibu-ibu nyun sewu, iki jujur-jujuran mawon, jenengan upami kagungan gelang, kalung, ali-ali, sandangan api-api nggih sami remen. Lah jane ya bodho demen jane, ya bener lek ngoten Al-Qur'an niku. Lah upama nyang mantenan lho gek nyekutis ora ngangge apa-apa no. Ayo arep menerima tamu lek wani. Ning lek mosok kalunge dawa, silbabe lek disampirne ngono. Andre bojone wong jekek lho iki. Donyae kaya ngoten iki tandane wong sugih ketok Quran leres. Nomor loro wal khailil musawwamah. Khailun niku jaran,
musawamah niku sinengker pilihan. Lek wong biyen wong lanang janji tumpakane jaran apik niku berarti wong lanang jegek, wong lanang sugih. Lek saiki numpak jaran ora usum. Dadi nyang mantenan kok teko numpak mobil. Bu, assalamualaikum. Assalamualaikum. Dulur wadoh ke undangan manten, ke jenengan nyun sewu digonceng sepeda pancal ngono kok ya pede. Lek upama garwane jenengan numpak montor api utawa mobil api ngoten nggih sami remen nggih. Leres niku tandane wong sugih, tandane duwe bondo. Nyun sewu siji lek mas-masane akeh, nomor loro kendaraane mening-mening. Mulane lek tre sampean wis ndek donya nyun sewu ya diusahakan punya kendaraan. Nyun ngapunten. Sing nomor 3 caranya 3 yaitu al-an'am binatang ternak. Wong biyen pokok sapi kebune akeh, pitike akeh, wedhuse akeh berarti niku wong sugih. Ke sakniki wonge nglinthung-linthung, bodho gak gelem ngingu pitik, ndak ngingu wedhus, ndak ngingu sapi. Ke ngene iki bodho apa nggih balekne becek ngono. Kerja matun ndak tiker tokormu. Makanya nyun sewu niki dalam konsep ekonomi dalam Al-Qur'an. Mungkin kalau jelaskan yang terakhir. Yang terakhir yaitu al-khars, yaitu tanduran. Enten keluarga sing penting lek ampun krama kula meling betul Pak Tukiran. Nyun sewu, lek wis rabi aja nganti lek ora kepeksa aja nganti pisah karo bojo. Ning omah-omah niku kudu eneng bojo, wong putri kudu eneng wong kakung kudu eneng wong putri. Lek ora kepeksa tenan nyun sewu aja nganti pisah. Lek enten sing lunga kula dongake lunga bareng. Mboten sah kula terangne dawa pun sami paham sedaya nggih. Nggih. Ayeme wong omah-omah ora kaya lek eneng bojo. Nggih mboten? Wong lanang kok ora ning bojo njlintis. Wis ta percaya. Lah jenengan ya ini ndati nyang undangan yang pengajian, lare ning bojo, wis nongkrong ning karaoke kono. Betul? Wong putri lek ora ning wong lanang sing lanang lunga ya etek. Betul ora? Aja ngaku sak karepmu. Mula nyun ngapunten diusahakan kula meling saestu lek tre wis wani rabi, lek iso kudu dadi siji. Ini konsep Al-Qur'an. Ora kena pisah. Nyun sewu. Lek tre ora kepeksa tenan. Nomor loro nyun ngapunten lek ampun krama kudu ndang duwe putra. Mbuh carane pripun nyuwun kalih ngene Gusti Allah. Sing nomor 3 lek tre wis gelem rabi, gelem di anak kudu duwe bondo donya pengupa jiwa. Kudu gelem nyambut gawe. Ini kunci di dalam keluarga. Arep sing kaya napa lek ora duwe ekonomi, lah mbok sing kaya ngapa ora bakal tentrem. Betul sedaya mawon nggih? Nggih. Mugi-mugi kula dongake keluargane ayam tentrem murah barokah. Sedaya peparingipun Gusti Allah. Nggo sami ndonga sareng-sareng lantaran nyaeni garwa sedaya donya kanthi dados ganti sae sedayanipun. Allahumma amin. Ridwan lillah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina wal maghdubi 'alaihim. Mugi-mugi sing rawuh niki wong kakung sedaya wong sing sregep nyambut gawe. Wong lanang-lanang sing jujur. Wong lanang sing tenan iso ngopeni agama njaga salatipun. Mugi-mugi sing rawuh niki sedaya nyun sewu ibu-ibu ingkang pinter ngopeni awakipun ngadi salira. Kula dongake awet ayu. Ibu-ibu nyun sewu termasuk ibu ingkang manut taat hormat kalih kakunge. Mugi-mugi ibu-ibu sedaya saged njaga badan lan bandanipun. Amin. Allahumma monggo keluargane sami dijogo mpun ngantos pisah karo bojo lek mboten kepeksa saestu. Ngoten donga kula nggih. Nggih. Nyun sewu aja nganti tak baleni neh aja nganti pisah karo bojo lek ora kepeksa saestu. Peling kula namung niku. Mugi-mugi
Pak Sukirangenipun ngentas pitulus Kang Putra pinaringono rahayu wilujeng keluarganipun keluarga ingkang tentrem. Amin. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pernikahan di Indonesia itu lain dengan pernikahan yang ada di luar negeri, khususnya di dunia Arab. Nyun sewu, nyun ngapunten. Ini keluarga ini menjaga betul keamanan negara. Lek keluargane tentrem negara ini ya jejeg betul kalau keluarganya jejeg. Neng lek keluarga geger sak desa iso dadi geger daya mawon. Pramila ini menjadi pondemen yang pertama, pernikahan ini jadikan dasar nyun sewu nggih mbangun negara, ya negara donya ya negara akhirat. Pramila estu Pak Sukiran anggenipun njodohaken Kang Putra estu dadosa jejodohan ingkang kiyat donya akhiratipun. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kridaning menungso tan kuwasa bedah pepestening Gusti Allah. Pepestening Gusti Allah saged dirubah namung kanthi ndonga. Pramila ingkang ngathah-ngathahaken wirid, sing ngathah-ngatahke ndonga, insyaallah sedaya dipun jagi kalian Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim. Wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdas syakirin, hamdal hamidin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ja'alna wa auladana wa dzurriyyatana wa jama'atana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil ibadah wa ahlis shalah bil jamaah wa ahlil amalis sholih wa ahlil ghina wa ahlil jah wa ahlis salamah thumma ahlil jannah. Ya Allah, alif baina al-arusaini kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Yusufa wa Zulaiha wa alif bainahuma kama alafta baina nabiyina Muhammadin wa sayyidatina Khadijatal Kubra bi rahmatika ya arhamar rahimin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad. Dereng rampung kewajibane wong tua namung enten sekawan Pak Sukiran. Siji jenengne, loro makani, telu nyekolahne, papat ngrabekne. Sakjane bar rabi niki jenengan pun mboten ndek kewajiban napa-napa. Pramila weling kula kursi tok Pak Sukiran. Niki jenengan emut-emut. Anak iki lek wis rabi, wong tua aja kakean cangkem. Kula baleni malih Bu Sukiran sekeluarga utawi sing ndende mantu, lek anak empun krama wong tuwa aja kakean ngomong. Sedaya mawon nggih. Nggih. Enenge bocah ora bubar ora dadi niku mergo biasane wong tuwa kakean matur. Didongake mawon Pak Sukiran. Lek empun bar krama ngeten kantun ndongake, lek enten ora benere saestu mawon kita elek-elek. Neng pun kula mbot kita sedaya mboten duwe kewajiban. Niku weling kula
Muga-muga sedaya saged kejagi kanthi sak sae-saenipun. Ihdinas siratal mustaqim wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan katsira. Dawuh pemutar Sabtu Mauidhah Hasanah ular pologrami kang sampun kepareng katur dening pepunden kula panjenengan sadaya panjenenganipun Romo Kiai Haji Dr. Andes Hasanun MA mugi dadosaken kula lan panjenengan sami saged damel sangu anggen nyemangun bebrayan wonten ing madyaning bebrayan agung hingga saged hanggayuh panggesangan ingkang sae bahagia sejahtera donya ngantos akhirat amin ya rabbal alamin. Kepareng kunjuk dumateng panjenenganipun jazakumullah khairan katsira matur nuwun ing panduwen ingkang tanpa upami. Ingkang pungkasan gelaring adicara panutup sumangga kita purnani adicara menika kanthi waosan kalimat tahmid hamdalah alhamdulillahirabbil alamin asasanti sura sudiraja ingkang ratsuh prastata kaping kula darmastuti sapa Citra Wahyuni Sirna watak angkara laku candala lebur dening pangerti kang suci wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.